Piturik pro ulama sing paling gendingnya ana neh ta Mbah liyane iku Mbah ana ta mesti sing kira-kira bapak-bapak lolo-lolo iku ngene mudeng malan ya ta ah wis pokoke kanggo bapak-bapak iku lho sing sepuh-sepuh gen guyu Mbah. Nek mbok kaya arep-arep bingung je, Mbah. Ngowah, tak ingeti mau, Cik. Aku mah diingeti penciringi tok, Mbah. Tenan, Bu. Dinyanyekno selawatan tenan-tenan kula dipenciringi, Cik, diingeti ae. Kula niku telung dina niki niku wis prai total mergo mriyang niku. Iki kepaksa Pak Budi, dipaksa Pak Budi. Kula pun mboten budal niku 3 hari niki. Diayahi Bapak sedanten. Abengi iki dijak ngongkok Pak Budi. Monggo Mbah Tono. Tak lilo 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 ledung cep meneng ojo pijer nangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang bagus e tak gadang bisa urip mulya tetio priyo kang utomo luhur ke asmane wong tuwa tetio pendekaring bangsa ilang.